Judakane lampah Mbak Lala Songo laras karawitan dusun kesongo iki lho dusun lagune Lala Mbak Lala awas Talago moro tambur beri Mbak Lala minangka cucuk lagu kula ingkang sowan sowan sinuwun Sang Prasa Dikara swanmu dikapara ngayun monggo Raden panjenengan sekalian kula dherekke mandhap saking madaning palangka dibya reg-reg gedhek tumapak ponang padha jengkaring sang katong yayah pucung keng hananandang wuyung jero tias sekar gondo arum saking madaning palangka dibya Nalendra Sarimbit jengkar cangkrama aneliti nusuri kendhu kencenging pranatan gemah pakartining negari sinten ingkang kapara ngayun lah punika ta warnane cucuk laku muga adi katelah Sang Prasa Dikara kaparaga Mbak Lala mijil saking Ngawi Lala itu gale lili nek ning gone corek ke jenenge Lala po banter men sapa kae sambunge wingking patah sakembaran patai menil-menil dudut lolo temanten sekalian lumaksana gandeng kanca sapecak mangusat tindak kendel
kakanthi juru paes pangrengga busana kailabrit mijil saking jenak banyu biru. Putri Domas mober-mober warnane manggala yudha dadya satriyaning gedhik manggalani golaku tekating parsedya sekaring kedaton temanten sekalian lukar busana kanalindran ngrasuk busana pangeranan nderek saka laras suwuk monggo prau layar monggo kanca-kanca saka laras bakune kangge miyak sepining swasana. Yo prau layar so awas pasugatan menawi tasih saged dipun laju. Songo laras wonten ing kalodhangan puniki marak sowan dalam agung Bapa Kasmiran Ibu Tanem ingkang kawis tinggal Karang Taruna Guyub Rukun RT 13 Dusun Kesongo Kedung Putri marak sowan ngaturaken pasugatan ingkang pungkasan ingkang awujud tirta seta pangundhaking rasa utawi es menika awujud es kopior nggih menawi teng Serambang nek resepsi ngeten iki terakhir mboten es tapi nek teng Serambang niku cemuhe resepsi terakhir cemuhe mergo mriko adem mekaten tamu natkalaning ngrahapi nikmati pasugatan ingkang pungkasan es menika nderek kanca-kanca sanga laras menika wonten Swarawati utawi Pesinden kalih nyumanggaaken panglipuripun nderek kanca-kanca sanga laras monggo. Nah niki nek tamu lah nyedak kene sih lah iya
dolanan HP ae mriki mangga nggih gak iya wiwitane handek rasa Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha Bandara terus kayung-yung selendang kuning kang saking bukit swara kurang permana neng wasesa ngungkrung ngungkrung marang bendara tiasules tio pijer ngincangake alis terus tresno sasideman urip ana kutha gedhe kowe tak tukone
pincange alismu aduga angandhap rasane ngatiku najan wis serius aku isih mampu ngadeni salahmu urip ana kutha gedhe kowe tak tukone masa isine kowe apa wae ajak sesideman mesti garapane Songo Laras ki anggere keri dhewe mesti cet ngene kae tarane keri dhewe banter nih Mas nggih banter terus bar kulino oh alah aku lagi paham wis ngono oh iya tarah ciri khas ki dhewe-dhewe nek Songo Laras pokoke angger keri-keri angger arep wis cepet ki eleh apa buke iki apa wi monggo Mbak Lala menawi sampun enggal-enggal jengkar niki pun tabuh 12 kirang sedasa mangke tasih wonten bubaan garapane kendang miring yo lewat ketuban ae kirap ingkang ngoko kalih Mbak Lala tumuli dipun prancaken kanthi gojekan kanthi guyonan kanthi jejogetan kalian kanca-kanca Songo Laras mekaten masa aku Pak D nyanyi monggo oh kangene ati gak sedo kangene ati mawon garap sigrak kanggo joget monggo aku lho iku garap seragenan mawon Mas ben sigrak karo aku duh wong ayu pepucatku ati susah mung mikir sliramu aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani ya
susah mong mikir siramu. Duh wong bagus papujangku ngarep-ngarep rasa ning hatiku. Awak lumrah bisa turu wewayanganku rerindu hatiku. Yo Rino wengi tak anti-anti, aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari, amung sira kang bisa nambani. aja semelang wong bagus tresnaku mikir bakal ayu. Ora suwe aku bali bisa sumandhe ana ing sisihmu. Ya Wong kesongo kedung putri kira mau kedunge putri ning kedung seni kok dadi sing rawuh ra kakung putri ki wis padha seni kabeh. Sing kakung nyekar sing putri beksan walah lah. Anak putune ndahno enek mlumpuh ya melok joget iki paling. Mangga Mbak Ayu Lala. Monggo Mbak Ayu Lala. Sawetawis suka parisuka sinarengan Mbak Cucuk Lampah utawi Mbak Cucuk Laku Mbak Lala sinarengan Dumas Manggolo gojekan mangke purnaning menika bubaan kalian Eyang Bayan. Iki wong wedok nek kok kasar men to. Sapa napa niku wau? Panjenengan niku to sing ngendikan Lho, nggih to. Oh nggih. Pangapunten lak ngageti nggih. Piantun Sugeng. iki sing halus to. Oh nggih, Bapak. Niku wau ki kesandung, Bapak. Kesandung. Ya, nggih. Sugeng siang nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Urung kompak tak baleni meneh. Sing jawab ganti ikhlas, muga-muga rezekine lancar, sehat. Tindak Mekah, umroh nggih Bapak Ibu. Amin. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak dongane sing dolanan HP-ne rusak. Dungamu tak elek men to? Lho, Mbak krasa lho. Piye? Dolanan HP apa moto, Mbak? Ampun nggih moto kula lho nggih mengke jenengan blur lho HP-ne. Mboten nggih. Nggih matur sembah nuwun. Wau sampun jawab salam kula nggih. Mugi-mugi rezeki lancar, Amin. sehat. Amin. Berkah barokah mugi-mugi Amin. nggih. Tindak Mekah amin. Niki dateng daleme sinten Sowan Bapak? dalemipun Bapak Kasmiran Ibu Tanem. Pak Kasmiram Ibu Tanam ingkang pundi piyantone? Lenggah tengen. Mriko. Tengenipun manten ya. Oh nggih, sugeng siang Pak sinten? Bapak Kasmiran. Pak Kasmiram sugeng siang kali Ibu. Matur suwun sampun nimbali Lala dateng. Dateng pundi niki desane? Kesongo. Kesongo Kedung Putri nggih. Kalian Mbak Kaila. Kaila Prik jenak Banyu Biru Widodaren. Alhamdulillah matur suwun. Piyantone kang pundi Mbak Kaila niku? Mbak Kaila. Yang ini bukan? Oh, ini perwakilan. Iya. Sampaikan terima kasih buat Mbak Muanya sudah manggil Lalapo di sini dan semoga jobnya lancar, sehat Amin. selalu, berkah barokah nggih, Mbak. Amin, amin. Dan saya ucapkan buat semuanya, saya doakan para tamu Bapak Ibu di sini semuanya semoga sehat-sehat selalu, Amin, ya lancar Rabbal rezekinya, Alamin. berkah barokah. Sing nyumbang oke rezekine oke, sing nyumbang. Niki manggolo Dumas dipun joketake napa mboten? Nggih, suwi napa sedilu? Nak suwi yo nganggep dhewe.
Nggih. Niku wau dereng kula tepaken nggih nami kula Kenake? lalapo saking Ngawi. Lalapo saking Nggih, Ngawi. nek kaya corek lalapo kae. Lah lapa ning jenengan iku kok kula wau mriki nitih bis lho Pak. Lho. Lah kok gak sepeda motor? Lah pesawat kula landing wau teng Surabaya. Bae saking adohe apa piye? Nggih, bis kula sukane tengah sawah mriku lho wau nggih. Duduk kuwi bisa pengiring ya mau. Oh nggih to. Heeh. Lah aku mau sandiku yo Pak kuwi. Pripun? Oh, ngoten. Iki mang domase sing rumangsa ayu maju. Sing rumangsa ayu. Papat ayu kabeh kok. Lah ora maju berarti ya elek. Oh, papat maju kabeh, ayu kabeh, maju kabeh, papat. Maju kabeh, lah ayu kabeh, maju kabeh. Wong ayu kabeh. Oh, ayu kabeh. Lah wong mboke ya ayu lho. Nan. Lah ayu apa elek? Elek. Nggih matur suwun lho nggih. Jujur niku berarti. Rene. Loh, kok yo nangis? Kene. Namanya siapa? Lho kok karo jenenge dhewe iki lho lali. Siapa namanya? Jari buke melenuk ki lho. Piye we? Terima apa ora melenuk lho? Sinten namine? Sari. Oh, Sari. Yo apik lho jane. Anjene ngono kok isin. Sari. Kene sik. Sijine kene. Yo hayune. Ki kanggo wedak apa epon apa kliwon? Skintific. Oh, skintific larang. Skincarean bae. Tak kira nggo pon. Namanya siapa? Sariwati. Sariwati. Jane ya apik-apik lho jenenge iki. Kok bodho isin. Kene. Ojo nangis. Kene. Gendang wis ndang bar sak sau. Heeh, selak bubak. Namanya siapa? Sri. Sri minggat. Kene sijine. Lho. Amin. Oh tidak. Kok jenenge kok wes kono sik tak nekoki mas-mas iki. Lho. Nyapa ki? Mau ning kono jawa-jawe saiki wedi. Ha. Namanya siapa, Mas? Agus. Agus kok kene lho. Omahmu ndi, Gus? Guyung. Oh, Guyung. Lah ini namanya siapa? Darmin. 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 Ki sing isin ki jenenge sapa? Ikhlas. Sapa? Ikhlas. Ikhlas. Wo, alhamdulillah muga-muga sak kabehane ikhlas ya, Le. Iki kok ndingklu sing mbok ngeti apa, Le? Duit ceblok. Wis tak tenangane kok disangone karo Pak sing gadah dalem. Namanya siapa? Gambir. Sik. Siapa? Gambir. Lah suruhe ndi? Pripun? Suruh. Tese teng wit. Oh ngono. Sik ki mau ki kene rene. Kowe tanggung jawab. Ki mau jenenge sapa? Lah ngomong. Gambir. Udu ngono. Sopo? Sapa mau jenenge? Lho gak ero. Bodho ora tanggung jawab to. Iki joget apa? Mulai. Joget kabeh. Lagune apa? Negara angin. Negara angin. Pripun Mbak Yu? Negara angin saged? Oh belum. Iki Lainnya apa? karawitan ya, heeh, sepenting garapan kene wae Mbak Yu. Paul layar ya. Monggo Paul layar Mbak Yu. Ya Mbak Yu ini ngelak loh. Ayo Jomas Manggolo. Sugeng siang Mbak Yu. Ayo padha joget. Ayo Jomas Manggolo jogetan tang bubaan bolo. Genyang bubaan. Aja sedekap aku yang duwe, culne. Aja sedekap aku yang duwe. Tapi ini aku tak cepot, wong tetelan. More wis tayang. Ki tukang foto ki yo nyapos ning ceng-ceng ki. Timbilen piye jal? Yo, rambutnya diwarnane putih. Monggo Mas, perahu layar. Masih bersama
Sik tak tekoki. Ki mong rene sing ngutus sinten? Yang nyuruh kamu ke sini siapa? Mas Budi. Mas Budi, orangnya yang mana? Oh ya pengantin cowok. Mas, sampean tadi nyuruh mbak-mbak kedua ini ke sini suruh apa? Joget. Kalau nggak joget nggak? Nah, kalau mireng toh, mungkin sing joget kula amplopnya yang kula lho nggih. Loh, persetujuan iki. Joget apa? Mantuk. Nak mantuk kayak itu amplop, setuju? Jalur dhewe kok Mas wis ngomong karo aku lho. Joget apa mantuk? Ya wis mantuk, kok amplope tak jibuke. Sik. Pamitan sik. Mas manten terokna aku ya. Terokna aku ya. Mas manten. Mas Mante. Kula Kulo. mboten Boten. joget. Joget. Amargi Amargi. kula Kulo. udunen. Ut. Kayak manut loh. Mantuk. Salim sama Mas manten sama Ibu. Kapan nyuwun amplop lo ya gak joget soalnya. Sik, iki menang sik kayak ben pamitan mantuk. Ayo pamit sing apik. Kabeh disalami. Mbak Perias disalami, Mbak Mas Foto disalami. Sing gare awakmu anu ya masih foto karo Mbak Irias iki lho sing Maria Ayu. Wes mantuk. Dah pulang. Dah. Wes ora. Lah mau perjanjiannya piye joget perahu layar. Lanjut. Lanjut Mbak Yu. Ucul. Yo kancane kisah Ayo joget. Tangan di atas. Wes pone. Wes pone. Pun. Wes pone. Wes. Wes pone. Wes. Wes pone. Wes. Wes pone. Wes kabeh pamitan karo Mbak manten karo Mas manten. Sing ngangoni awakmu kae soalé ibu aku. Kono. Pamitan. Nggih, Ngapa kok ngingeti aku? Kono. Pamitan sing apik Bapak Ibu Mas manten. Nggih matur sembah nuwun Bapak Ibu ingkang gadhah damel sampun nimbali lalapuh dhateng desa Kesongo nggih Bapak. Mugi-mugi berkah barokah saleh gadhah hajat. Amin. Turah ya tindak mekah nggih Bapak Ibu. Amin, amin. Dan saya ucapkan terima kasih semua atas kehadirannya para tamu pada siang hari ini untuk menyaksikan Lalapul Live di Kesongo Kedung Putri. Dan saya ucapkan terima kasih buat Mbak Kalia Brit Mua dari desa mana Mbak ini? Jenak Banyu Biru. Banyu Biru. Terima kasih. Semoga berkah barokah sehat selalu ya Mbak. Mas manten, Mbak manten, saya ucapkan terima kasih. Mohon maaf kalau ada kesalahan lala di sini. Semoga Mbak manten sama Wa ya dan segera diberi momongan. Amin. Amin, ya Terima Rabbal kasih. Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. Sampai jumpa lagi bersama Lalapul Ngawi. Matur sembah nuwun Mbak Lala sawetawis Eyang Bayan Cokromi Harjo monggo medharaken bubaan. Mangke astungkara doa Pak Ustadz Barun.
Niki pangapunten sawetawis nyuwun gunganipun Bapak Ustadz Baron riyin. Hastungkara doa mboten napa-napa nggih. Pak Ustadz Baron nyuwun doa niki. Dereng. Niki bubakane tesih nggih. Ubur rampene tesih disiapke niki doa riyin. Nyicil gawean wonten mawon. Nggih sampun matur nuwun sedaya mawon. Kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang dumateng Bapak Ibu sedaya. Njenenganipun rawuhaken Bapak Kasmiran badhe suwuni doa restu anggenipun gadah hajat Pak Kasmiran Jelasan Butanen. Lan malih njenengan saya dipun suwuni Bapak Kasmiran badhe nyuwun pakseksen dumateng panjenengan Bapak Ibu sedaya purun nggih. Bapak Kasmiran Jelasan Ibu Tanem dinten Kemis Pahing menika sampun mantu bubak nggih. Mila Bapak Kasmiran Jelasan Ibu Tanem menika pasang pirantos kenging dipun wastani jadian kebak nggih utawi bumi antarane langit nggih. Naminipun alam donya. Napa isinipun Pak Bu alam donya nggih? Sahadat Fatihah panetep panoto agama, sandang pangan kacar kucur barang kawak sedaya kawak sak kawak-kawak barang tasik kawak temanten kekalih nggih. Cobi dipun bingkat, Pak. Isinipun menika nggih menika sandangipun nggih. Menika tumbase saking anu peken tebih nggih. Saking desa Sidomulya pasare namine Sugih Waras nggih. Mugi-mugi benjing kangge ngemban putunipun saged waras sampun kenging godha lan rencana. Lah menika panganipun nggih. Panganipun didomne menika Pak. Kayak kano Pak pangane. Kayak kano. Almagi menapa nggih tiyang kenging dipun wastani Desa Mawacara Negara Mawatata nggih menawi desa kesangga nek dereng mantu bubak turunipun dereng luar nggih. Menika dinten Kemis Pahing anggenipun gadah hajat Bapak Kasmiran Jelasan Butanem menika sampun dipun luari mantu bubak nggih. Sarampungipun mantu bubak Pak Kasmiran Jelasan Butanem sak keluarga panikana keselamatan, kesehatan, rezeki kathah, panjang umur, anggenipun badhe ngayahi momong anak putu, sageta selamat wilujeng, tebihna saking godha rencana, Gusti Allah kang paring kalujengan. Kula teka piwantun menawi wonten kekirangan nggih kula matur kula nyuwun pangapunten. Selamat rahayu selamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Ustadz Baron kasuwun ngaturaken hastungkara doa. Pak Ustadz Baron kasuwun ngasturaken. Pun kondur. Pun kondur. Doa nih Pak. Karena Pak Ustadz pun kondur kersane dongani Mbah Bayan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Selamat bitin la tabtabil karatan bil sakin dan kafalat. Amanya minan robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur sembah nuwun Eyang Bayan ingkang sampun kepareng medharaken bubakan lepat kirang nyuwun pangapunten purwa madya wusana paharikan monggo kita tutup sinarengan kanthi wasan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin
Kula minangka pambiwara Klenggana enten kikiranipun nyen pamunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kondere para tamu nderek kanca-kanca sanga laras. Ma